Wong rumah tangga, suami penting, istri penting. Suami jangan mentang-mentang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, aku kepala rumah tangga berarti aku paling penting, aku sing golek duit, aku sing tanggung jawab. Nah, sak penting-pentinge wong lanang ora digatekke karo wong wedok, kaku sampean. Nah, kadung kaku petok apa cuklek kabeh mbok tabraki ngono kuwi. Ngono kuwi sing iso nglemeske mek wong wedok kok. Astagfirullahaladzim. Guyumu kira cetha. Lha nek kadung kaku ngono kuwi ora nek wong wedok mbok apane? Ayo. Lek wong wedok ya penting, tapi aja rumangsa paling penting. Aku sing ngatur rumah, aku sing ngopeni anak, aku sing nepakno kabeh-kabeh nek ora ono lho. Sak penting-pentinge wong wedok, ora ditanggung jawab, ora direken, ora dianu karo wong lanang. Lah ya bingung ngapa ngop ngono ae. Mbok kebuti ngono kuwi. Mbok padha pentinge ngono lho. Astagfirullahaladzim.